Wiratmaya tresna marang Sri Huning. Wiratmaya tresna marang Jajeng Sri Huning. Ra ora ana lupute to. Tidak menyangkendi baiki yang ora prekso siliramu disik ngono atriku ora bisa tentrem nanging ugi boten kanyono menawi to sejatosipun pancen kados ngaten menika Diajeng Sri Huning Kang Mas Wiratmaya. Muga-muga Gusti ngijabahi panjang kagunganku pengen mulyakake marang kuwi ya wong ayu menawi to panjenengan menika sampun dados jodho kula ugi kang moho agung sampun nijabahi pratamtu ing mangkenipun saged pinangki jodho kang mas nanging saestu nggih lho kena ngopo kok pun ketut wis tak walakake marang kuwi kula ajrih menawi panjenengan ing mangkenipun ketun kang mas kang ka dulur
dadi impen papunten pantes tiku le dununging wong manis ingkang mawe wuyo Dajeng sriwening. Inggih. Yen ngono aku priksa atur pratelamu katresnanmu marang Pun Kakak. Nyaten inggih. Ya ya. Ayo padha nyuwun kersane Gusti. Apa kang tak jangka bisa dadi kenyatan ya wong ayu. Nyaten inggih Kang Mas. Ya kuwi jagat ning sini ya. Mugi-mugi kemawon kados nyaten inggih. Dajeng. Padha diprayogake kon padha lenggah kasinggihan dawuh Kanjeng Rama nyuwun ageng ing pawaksami boten kanyana yang dalem Rama Suralapi tedhak wonten dalem
taman teka satrian itu ban sungkem kula katam pinggir Rama pirat moyo yo sedak tompon ibu jopanges tuning Rama ditampani dahat kabun ingas tu kula kekali datesan kening cimat Mugi kula Rama Sruning ngaturaken sembah pangabekti mugi katampi Rama uga tak tampani ning puja pangestuning Rama ditampani ngaten nggih lagi ngopo iki mau nggih kados sing padatan tindak saking pundi lan badhe tindak pundi kula mesti kampir dateng pun diajeng Sri Gunting Rama malah nun satu saming kata menikah malah sesarakan nadi kula pun sadara datesaken raos pitaken gir cah bagus wiratmaya atmajaning Rama inggih pancen tekaning Rama ing papan kene ana kawigaten tumraping pribadimu ya putraning Rama Pangeran Pati oning praja tuban inggih mula kawrana ya Ger kados Rama kuwi mau mung bakal paring pakabaran nalika suwa manis sing kepungkur kae nalika kapinujon pisa anan agung ing kadipaten Tuban slirane lak ora melu sowan to inggih mulo saka kuwi ngene lho Rama kuwi ngutus kelawan adimu si Sadara mung saperlu tumuju ana ing praja Bajanegara ngarsaning pamanmu Yayi Buntarlawi tindak dhateng Bajanegara lajeng gatosipun menapa ana kaligaten kaki menapa paman Buntas lawi gerah ngaten menapa kados ora kabeh kuwi mau mung jumbuhke pitung Rama kelawan Yayi Buntarlawi ya pamanmu nalika ngarep biyen kae saka cipaning atining Rama nger Rama kuwi mau pengin ngumpulke balung pinisah Bajanegara antaraning Kadipaten Tuban ngaten monggo saka panemumu gegayuhaning Rama kok ngene piye nggih boten dalem sewu kathah Rama satu lur sanget pilih Rama kagungan gegayuhaning kados ngaten iki boten wonten rawuhipun Rama nyari iki rawin Tuban lan Bajanegara saged rukun saya prayogi saged kaya ngono gegatenganing wong tuwa uga kabeh sagotah keluarga ing Kadipaten Tuban inggih mulai iki ngene nggih inggih yen to sliramu mawas lawan Rama Rama kuwi mau kena tak ibaratke srengenge srengenge kuwi mau adoh saka pledhek ning cedhak lawan surupe ngerti to tembunge Rama kok ngene iki mau inggih inggih Rama ji mula ngene kaki sapa maneh besok sing bakal nerusake sejarah ning Kadipaten Tuban yen ora silirane Wiratmaya jalaran jalane sawijining Pangeran Pati putra kang pernah tuwa ning Kadipaten Tuban inggih nur sering kathah Rama jeng Rama badhe tumindak adil menika sampun sak terpibut menawi kula mangkih kedah lan kemedah jumeneng Dipating Tuban kula boten selak nanging kula boten badhe nyahak pawananing kadang ugi kadang rehnipun to dalem Rama menika kula lan Dimas Sadara
menawi pun wirat kaya menika suwarah dhateng mesa dalem Rama. Tenan. Menawi adik kula pun sadera kajenengan wonten ing Tuban. Kula boten badhe semak. Kula badhe nampi kayatan. Gir Wiratmoyo inggih yen kaya ngono ateges sira ora nalisir saka kekudanganing wong tuwa. Ngene tak bajuke ya, Gir. Ngaten iki. Srene do dirungokke ya. Uga kowe sadur. Kasihan kok. Kowe mengko uga tak paringi panguwasa paring tetimbangan perkara kawigaten kalengane. Wiratmoyo dene balan kok. Kami gaten ning Rama ring papan kene aku mung bakal paring panabaran lawan jeneng sira yen to nalika biyen kae nalika sira musih timur kowe-kowe wis pacangke kelawan putri Bojonegoro bocah ayu. Akeh para adipati sing do ketanan lawan putri Bojonegoro kuwi mau. Lah iya ngono nggih. Kasigian apa? Kamas menapa ya? Adi sadaya piye? Yektosipun boten amung wonten ing pakabaran kiwala. Bapa-bapa Dimas. Nggih, putri saking Kadipaten Bojonegoro to. Kepriye? Setaning dihayu ingkang asma Kumalaretna. Mas Kumala Retna kepriye? Upami Cinandra ngaten kados tening Dyah Ayu Dewi Ratih. Mila menawi Kamas Wiratmaya menika kados raden ing Kamajaya. Mila menawi Kamajaya menika antuk tening Dyah Ayu Dewi Ratih lakon ta. Ayu sanget. Kang Masmu sadara. Tumrape Kang Masmu Wiratmaya isine pangalembono ora nenteki. Nun sewu kepareng njuk atur lepat nyuwun sih pangaksami. Kono-kono matur rong kene. Menawi atur kula mangkih ngirani tata krami dhateng sedaya dalem Rama. Kanten. Sepindah malih pun Wiratmaya nyuwun lumunturing sih sedaya dalem Rama Suralampi. Miterang ingkang ngangka kalih. Silak boten Rama. Nanging kula boten saged goroh ing batas kula. Menawi lan kula kedah nglampahi sembut silaning ngakrami dhateng putri ing Bojonegoro. Rama, piye nggih? Kados pun dianggit kula badhe nglampahi sepindah pun Wiratmaya dereng nate priksa dhateng priyantunipun ingkang angka kalih nun sewu Rama bebrayan menika sepindah kagem salaminipun gesang menawi kula nglampahi nanging kula selak ing batos menapa badhe langkung kangen kula bebrayan rak boten Rama. Mila sepindah malih hadis sadur kula mboten saged kelampahi Rama. Ger Wiratmaya inggih kalenggan iki sinramu kekandhan karo sapa matur karo sapa eh kowe putra sing tak domo-domo bisa mendem jero nyunjung dur marang asma derajating wong tuwa. Orono jeneng wong tuaku mau bakal dilontrongke nglawan anak. Mula ngene, Ger. Wiratmaya. Pitung iki wis gumathok. Aja nganti kabeh kuwi mau badar mung perkarane karepmu sing kaya ngono. Rama ora kersa. Inggih. Kanjeng Rama sadur
Kamas Wiratmoyo ngendika kados mekaten dalaran. Apa? Kamas Wiratmoyo menika dereng pinanggih kiyambak napa lale aben ajeng lawan kumalarena. Mangke menawi sampun pinanggih kumalarena katamtu mesti purun Kaji Rama. Pancen ora ndak selaki lho Le. Inggih. Yen to kumalarena kuwi mau bocah ayu. Pakulitane kuning nemu giring. Inggih. Kowe bagus ya semper cocok pas. Yen to momo kuwi urip bareng kawan Kumalarena. Inggih. Ngaten nggih Rama. Piye nggih? Areh ning pepetungan menika sampun gumathok. Jagi prajaning keluarga ing Tuban. Areh ning putra dalem menika wujudipun kalih kula lan Adisadara. Saya malih kalenggan aturipun Adisadara pilih Retna Kumala menika sulista ing warni. Dos pundi menawi dipun jodhokaken adik kula Sadara, kula lahir batos lila legawa. Wiratmaya. Iki sing dadi betung kuwi mau mung silerane. Sadara kuwi mau sih kapernah muda tumrap wis liramu. Wis to, Ger. Wong bebrayan kuwi mau kepenak. Samu barang apa wae ana sing leladi. Turu ana sing ngancani, dedaharan gojokan uga ana sing nyawiske. Lah niku lho. Kamas Wiratmaya ya. Ketosipun leres, menawi andahar pangandikane Kanjeng Rama Suralawe. Yen tiyang bebrayan menika isine namung penak kelawan kepenak. Niku yen pun ingkang rawuh sadaya lho. Yen Sadara menika pamit kula dipun tari rabi. Kula nggih langsung nggih pakatan tu ngaten mong. Oh ya ngene iki. Putra sing tak kersake. Serune. Dalem dalem Rama. Rama uga arep takon lawan sliramu. Iki. Apa sliramu ora kepingin nyawang Kang Masmu Wiratmaya ngancik jagating kawriyan mengku sawijining wanita. Pun mereka ingin kulo kadang Rama bincang menopo kulo ngaceng-ngaceng kini pun Kang Mas Wiratmaya mereka mundut dateng wanita ing tegesipun pikantuk jodoh ing kesaket tresnani kalian wanita mereka Rama kai wis krungu dhewe ature ngadhepmu Sri Uning. Kasunyatane iki kabeh para keluarga wis do nyarujuki. Wis wayahe lho. Rama. Monggo ngendikaning Paranpura ingkang wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kepiye to? Kaping punang temanten Kamas Wiratmaya pikantuk panjenenganing Kumalarena menika dumawah dinten Sukra Kliwon sing Jumat Kliwon. Kaporo betung wis gumathok. Sampun gumathok Mas Wiratmaya. Aja dadek keling semeng ati ning wong tuwa lho, Ger. Insyaallah mati. Wiratmaya. Kok sajake bingung ta, Le? Ngaten iki, Rob. Sepedah malih matur. Wis dalem suruh lagi. Menawi pepetangan menika dipun suliyadi kula pun Sadara kados pundi, Kok? Ger, Wiratmaya. Yen to kabeh kuwi mau kaya ngono kadhane ateges sliramu mung dadar wirang lawan wong tuwa. Wiratmaya sepisan maneh Rama Kandha lawan sliramu iki betung wong tuwa betung kang wis gumathok. Kowe kudune dhaup karo Kumalarena to Le. Dipikir disik bocaya tur anak ratu Suromo menawi Rama ketah kula lampah sampun silane inggih inggih Rama. Inggih kuwi mau tegese piye nggih? Inggih. Kula badhe ngendikani dawuh
dawuhipun Rama. Tenan kuwi. Inggih. Langing bincang menawi wonten lelampahan utawi kawontenan temanten sepasar bibar sampun nyucuk ingkang putra pun Wiratmaya. Hei, Wiratmaya. Do krungu to tembunge kang pasmu Wiratmaya sing kaya ngono. Lah, losok sajake ora ngepenake kawan atining wong tuwa. Kula tak pedhi ngeriping Rama. Sruning. Mung sirampu sing raket kelawan kang pasmu Wiratmaya. Rama njaluk tulung kelawan kuwi, Gendhek. Ripin kang pasmu Wiratmaya. Yen to dheweke gelem kuwi mau mung dudu krana kapaksa ning lahir tumusing batin dheweke tresna tenang karo Kumalarna. Kono kon tak barengi. Sadara sabda dalem wiwit kalenggan iki wartake marang kabeh para kanoman uga kabeh para prajurit Kadipaten Tuban. Iwit kalenggan iki ayo padha tata-tata mengko mongso kala pengareng penganten saka Tuban tumujur bocor gorong ora nguciwake kawanan. Ayo derek kirim. Nanging aku ora tresnani putra ing Bojonegoro. Mung kowe sing tak tresnani, Dyajeng. Kang Mas Wiratmaya. Kulo waspadake kok malah sung kawangane penggane. Jalaran Kang Mas Wiratmaya ngendikan ingkang kados mekaten awit. Kang Mas Wiratmaya dereng aben ajeng kawangane ingkang asma Kumalarna saestu Kang Mas. Kumalarna menika kados jagat boten-boten tandingipun ayun. Dimas Adara. Dawuh Kang Mas Wiratmaya. Kowe ora ngrasakake apa ingkang tak rasakake. Disebuti ta? Pamane Syadi. Lakone opo kang tak sandhang? Opo bisa nampa kenyataan? Pomo kuwi tresnani utawa Brayan Agung marang putri kang ora kok tresnani? Piye?
rasaning penggalihmu kepiye iki, Mas? Kapan sehat moyo? Ning sliramu kang wis priksa marang iki, putri ing Bojonegoro. Di Suliyono pun kakang lahir batin aku lilo. Boten kamas sehat moyo. Yen babagan pegawean kula pun Raden Sadoro. Nang yen babagan bebrayan sareneng Kang Mas Wiratmoyo punika luwih sepuh tinimbang pun Raden Sadoro. Mestine Kang Mas Wiratmoyo ingkang rumiyin kawasidan doping punang temanten mengke tembe wingking pun ingkang rai Raden Sadoro. Bebrayan ora bisa diukur perkara tuwa lan enom. Sadoro ngono lho Di. Mbok siadhe welaso marang kakang. Kang Mas Wiratmoyo njogo prajaning keluarga iki. Milo saking mriku. Patemanduk tapi mbok ingkang sedipun dumawah dhateng Kang Mas Wiratmoyo. Dan Kang Mas Wiratmoyo ngendikan anjaki dhateng kali bawanipun Kanjeng Rama. Mongko petangan sampun gumathok antawisipun Bojonegoro sarta ing Kadipaten Tuban. Umpami kasunyatan Kang Mas Wiratmoyo mboten andhahar dhateng sabdaning Kanjeng Rama Surolawi. Kados pundi mangke kadangan antawisipun Bojonegoro sarta Tuban Kang Mas. Monggo. Mila saking menika monggo nderek dhateng pengangkai Kanjeng Rama. Cukup, cukup. Ya. Sing wigati tak lakoni. Loh. Ger, Sadoro. Dia wusana ninggon mung ripih lawan Kang Mas mung Wiratmoyo. Kanjeng Rama, Kang Mas Wiratmoyo menawi dipun tingali kadosipun sampun remen Rama. Tenan kuwi nggih, andhar sabdaning Kanjeng Rama. Yen kaya ngono dinane iki mumpung isih esuk ayo. Padha disamaptakno prampen. Sesuk bareng metek ing surya payu bebarengan tumuju ing Bojonegoro. Ing Kadipaten Bojonegoro. Ayo ya, monggo-monggo. Dawa tinambalan iki kula kinten sampun dumugi titi wedal dinten ingkang panjenengan tamtokaken inggih dawuhing pinanganten nggih dinten kalenggahan menika Bapersi nggih mbok menawi wonten ing Tuban tasih wonten ribet nggih dipun tenggo sawetawis. Barang kowe prajurit obor ampen sing perlu kanggo nyunggata marang rawing tamu kang saka Tuban kabeh wis padha mbok sumetak panjenengan sampun kuwates njeng sinuwun sinarane sedaya sampun cumadong dawuh panjenengan dalem kae. Oh monggo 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 monggo. Yayi Buntar Lawe sarawa kowe papan kene mung bektiku muga katampa ing ngarsamu Kang Mas kula tampi dumawah sesami-sami. Jur kepiye pawarta kahanan swasana ana ing Bojonegoro kalenggan iki? Kantuk pangestune Kang Mas Suralawi wonten dalem Bojonegoro mboten wonten alangan satunggal menapa Kang Mas.
Semono uga kahanan ana ing Kadipaten Tuban kantuk pangestuning keluarga ning Bojonegoro. Kuwi mau kena diwastani sawijining kadipaten sing tentem. Mula saka kuwi ya. Kalenggan iki nggonku kaderekake sagotah keluarga saka Kadipaten Tuban. Mung kabeh kuwi mau nuhoni marang aturmu nalika ngarep nalika nggonku ngutus kawan anakku sadara. Mula kalenggan iki Wiratmaya uga wis padha melu marak ning Bojonegoro. Jur kawigaten kabeh kuwi mau tak bodhoke kawan sliramu yai. Kang Masrul Lawu yen mekaten calon pinanganten saha sanggan ingkang saking Tuban kula tampi mila karasanipun anggenipun minggah dateng gahipun pasang papan enggalo pun kawiwiti Kang Mas. Pancen kudune kaya ngono sesuk ngenteni apa saiki uga didhawuhke yai. Aji, monggo. Kumolotno. Ayo. Pinuju kae sungkem marang Bagus Wiratmaya ya nggih daping pinangan pen ya ya ger muga-muga dadi kakek nini lan mituna donya nganti tumekaning belahan ya. Mung pamujining Rama kelawan sliramu muga ngatur rutun pindho pimpinan pituna kene. Kene. Kang Mas Surlawi, Yayi Buntarlawi, sayektos sampun saged kelampah anggen kula nempuh bebisanan kalian panjenengan Kang Mas. Mugia putra putri kula kalian jenengan nika anggenipun nguncati jagating muda saged to langgeng ing saklaminipun nggih Kang Mas. Semono uga pamujining pun kakang kelawan putraku uga putrawu sakloron. Anu Bagus Wiratmaya ngger kepara-para nggon munggah pasang papan kono tak keparengke mancing jroning taman diputri marang garwamu ngger. Ana wigati apa? Alun-alun Bojonegoro kebak dening para prajurit Lamongan. Hei. Piyambakipun kepengin mengku menika kumolorna jeneng sinuwun. Yai Prabu. Sekasih. Lah kok wonten pawongan saking Lamongan piyambakipun ngrisak tatanan wonten Bojonegoro. Kene menapa dipun mendelaken perkawis meniki? Yen mekaten kula piyambak badhe paring pakabaran kalan putra kula pun Bagus Wiratmaya salengga. Kados ngaten. Dir para satriya. Ayo padha di. Kabeh kawas saking kawongan kae. Wong Bojonegoro. Ayo. Ayo. Yen to wandi kuwe metu ning alun-alun.
Yen to lawani kumala retna ulungno kelawan aku. Ayo, ayo. Jeng kumala retna. Dalem Kang Mas. Rasane piye yen panjenengan wis kelakon dadi garwaning Wiratmaya? Kula bingah sanget kok Kang Mas. Seneng atimu. Iki Kang Mas. Putri. Kumala retna. Iki Kang Mas. Yen panjenengan tresna lan Wiratmaya. Nanging kosok balen. Yen Wiratmaya sedidik wae ora duwe tresna marang panjenengan Putri Kumala Retna. Tenani. Nggonku gelem dhaup lan panjenengan ki rasa kapeksa. Menika dos pundi to Kang Mas? Putri. Panjenengan wanita kang indah sulistya ing warna. Sopo wong mirksani panjenengan yen ora kesemsem wong kagum. Ning yo imane kok aku sithik wae ora tresna lan panjenengan. Lan njenengan pun garwa kula kok malah kados mengaten niku lho Kang Mas. Sing penting tak lakoni ning aku ora tresnani kowe. Ya. Cita digelani ning atimu ya wong ali. Dalem piye nggonmu andum katresnan marang garwaku? Aku tresna saestu. Sing gedhe pangapuraning pun Rama. Inggih. Rene pun Rama mrepeki ana jroning taman. Iki dina Bojonegoro dikepung marang prajurit Lamongan nggoning padha peperangan kendhang saka jroning Rananggana. Tak bodhokake marang kowe, Nger. Jajeng kemarno panjenengan wis mireng alun-alun ing Bojonegoro kebak prajurit ing Lamongan iku lho mirengake kok Kang wigatine mung sepele napa Kang Mas Adipati Endro Katong kae nresnani marang kowe mula nganti sora hamuk ana ing Bojonegoro ngono ya wong ayu ben ora ana bebanten peperangan dimen sirep. Kowe gelem tiba bojo karo Adipati Lamongan, ya? Kang Mas. Kok peperangan wis ora ana. Jenengane iku bojo kula, Kang Mas. Iya ning aku legowo lila yen kowe dipek Adipati Indra Katong ing Lamongan kae, ya? Jenengan banci, Kang Mas. Dadi. Ya. Kumala rene. Apa? Arep ngomong apa kowe kon dopo? Napa aku man kula jenengan damel Kang Mas? Aku man jenengan kula damel mawon Kang Mas. Cukup. Tembung sithik. Nek nyocok marang rasaku. Ya. Kumala Retna. Dalem Kang Mas. Aku bakal medhokake Indra Katong. Nanging nggon kula labuh ora katresnan. Labuh katentreman. Boy. Aku bakal sapelo marang Bojonegoro. Yen tak titik dudu prajurit saka Tuban. Bener. Pancen aku dudu pawongan saka Tuban. Nanging aku bakal sapelo nang raja Bojonegoro. Yen pancen ki pawongan ning Bojonegoro sapelo marang kawutuhan kadipaten sak karepmu.
kudu kuwi perkarane. Perkarane Wiratmaya. Wis sik. Aja canduk lamung perkarane Wiratmaya lan. Perkarane Wiratmaya. Adipati Lamongan Endra Kacang. Jalaran perkarane Wiratmaya aku bakal sabel. Hei, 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 aja. Aja. Eh, wong bojone kalah. Hayo. Ayo tanding ana kridanding Hendra Kacang. Hei, jebul kowe pawongan sing jeneng Hendra Kacang. Sopo kowe? Ora susah. Kowe ngandhakke para prajurit ing Bojonegoro. Yen kowe bisa ngalahke marang jiwa lan ragaku, kowe bisa mbacutke gonmu seneng marang petokmu. Apa wong Bojonegoro ora duweni senopati perang iki, ya gede kowe sing maju merpeki kelawan aku Hendra Kacang. Hei, Hendra Kacang. Aja ngina kowe. Aja nyepelekke aku najan pawujutanku kaya ngene. Kenapa? Hei. Apa? Supingkir wae kowe. Supingkir. Aku lek wis kandha karo kowe. Aku sing bakal gawe pepalang. Aku sing bakal dadi pepalangmu. Hendra Kacang. Wis rasah mbok pacutke. Aku gelem kok dadi bojomu. Ayo kowe tak mulyakke ana ing Lamongan. Tinimbang kowe ning kene perang tanding lawan aku tan wurunga kowe engko bakal mati. Ora. Hendra Kacang. Tak kandhani. Nggon bebrayan ki aja nganti ngrusak pager ayune liyan. Pager kowe pancen duweni rasa seneng marang salah sijining wanita. Golek o sing sepadamu. Aku ra idep waton aku seneng urip kowe. Hei. Ayo. Ora. Kowe melu ora? Ora. Gelem ora dadi bojoku? Tak mateni lho, hei. Hei. Tak mateni, hei. Siruning
Ger wirat moyo kalian pun dipakti lambokan dan drokato kue kutunde ngerasake ketatian iki wirat moyo adimu suning wujuding wanita ning dhewe iku mau go melu cawe-cawe dateng ke projo bojo negoro kamu kok kue wujuding sanatrio apa kaya ngono jeneng wayah Ronggolawi? Iya. Sampun cekap Rama Paman Prabu. Wiratmaya piye? Sri Huning pejah saking Indrakatok. Mila kalenggan menika sineksenan para sepuh. Kula badhe methukaken Indrakatok nanging kula lebet katresnan. Katresnan kula kalih Sri Huning. Kawas. Pripun to Yai Butarlawi? Menawi Sri Huning kalian pun Wiratmaya menika salah setunggalipun cagak. Wonten ing leladan Tuban. Kok piyambakipun menika samiya nanem katresnan menika pripun Kang Mas Rong? Yai Butarlawi, kabeh kuwi mau sing luput aku ya. Yai, aku orang mangerteni babar pisan. Yen to anakku Wiratmaya kuwi mau duweni rasa katresnan marang Sri Huning. Ya, kabeh kuwi mau sing luput aku. Kamas, aku njaluk pangapura, Yai. Ngaten. Menawi ngaten to umpami yo. Nalika ngajeng pun Kang Mas Rolawe pangandikan kalian kula. Kula kinten boten badhe ngubahaken dateng putri kula. Yai Butarlawi. No, ning kabeh kuwi mau aku mung nuhuni marang pitung nalika arep. Ning semoga kelawan sira gendhuk kumelorna. Sepira luputing paman kelawan kowe, paman nyuwun pangapura. Yai Butarlawi. Sing wigati kalenggan iki sadara lan sakabeh ing para prajurit, ayo bebarengan melu nentreke Bojonegoro kabeh kula momongan do diturke sapa kuwi Wiratmaya Wiratmaya sing sotoban iya hah papan kebenaran kowe bisa benar jeng lawan aku hei Wiratmaya mangerteni no mung gara-gara kowe aku ora bisa kesempatan nggon kudu taupan kelawan si Kumalaretna mula pasrah kene tak paten tak singkirake kowe Indrakata lho yen kowe nggayuh Kumalaretna monggo nanging kanyatan kowe sora amuk lan kowe wis mateni marang kekasihku Sri Huning. Hei, Sri Huning Indrakata. Oh, kowe adu arep putra wayah Ronggolawi Tuban Wiratmaya. Kowe ra nrimakake ananing Sri Huning mati saka tanganku. Ya, bener. Yen pancen kowe ra nrimakake. Ayo, maju kowe. Ya. Raya dong lino pecah sirap thank you.
napa ya? Kowe gugur jroning palaku. Ken? Kamas Surawi, Yayi Prabu. Wiratmoyo. Gugur palagan Kamas. Ora nyono babar pisan yen to anakku Wiratmoyo dadi kurbaning peperangan ning Bojonegoro. Romo nyuwun pangapura sing gedhe kelawan jeneng Sirogir. Romo sing luput. Romo wis utawi boksa kelawan jeneng Sira. Kok ora kandha wiwit biyen yen to kowe nesnani marang Sirunding dole-dole. Kamas. Sampun. Sampun Kamas. Pun kalajeng-lajeng agenipun. Nibaaken waspa. Boten langkung dipun dongaaken kemawon. Mugi dipun tampi kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos. Saduruh sabda dalem Rama. Saduruh pirsanana Rama Dole. Sawetara gemen kiwe kelamat. Keparat. Ya kene ki gawe patine Kamas Ratoya iblis lan natoe. Ora marane bruto waktu kuwi. Yayi Prabu hansa kabeh para prajurit. Ayo. Dipun rokna. Dipun rukti. Dipodo duruti rampane. Ayo. Indra Gato, apa kowe kang wis katelah prajeng kawan Raden Saduro? Ka pernah kadang anom Kamas Wiratmoyo ka bakal utak papat iki wis kowe. Saduro. Wiwit narep aku wis kandha kelawan kowe. Aja mau pacot lagi. Sukmo lara retno kuwi tarbekku. Ya gendhe kowe ngengkel. Ya to ngantiake bebanten pangorbanan ning wong Tuban. Banjur kowe ra nrimake maju wae kowe. Turun. Kita kita ana kawigaten apa nggih? Nyuwun sewu Kanjeng Sinuwun. Pawarta ingkang kula tampi Raden Sadara saged ngintasi karya saged merjayani Prabu Indra Katong saking Lamongan. Tenan kuwi. Saestu niku. Jur ngendi Sadara saiki? Sadara Sadara kene, kene, kene jare. Sadara sebut dalem Rama pawarta sing dak tampa jari kowe bisa ngintasi karya mundrake Endra Katong saandane mboten lepat aturipun Kanjeng Rama Surlawi wujuding Kyai Megalomat tetindih wonten ing samadyaning Kadipaten Tuban siltapis
sang yaning para sinopati kalaga wonten samadyaning kadipaten Lamongan Rama. Paman marem rasani atining Rama ger. Kang Mas Surlawi. Kang Mas Surlawi. Yayi Buntarawi. Menawi tunggak kumadu kenging dipun kasirnakaken dening Bagus Sadara. Lajeng langkung prayoginipun kados pundi nggih Kang Mas? Reh ding kalenggan menika Bojonegoro sampun tentrem. Menawi wonten kepareng dalem, Yai. Kula badhe kundur wonten ing Kadipaten Tuban. Kang Mas Surlawi. Yai Buntarawi. Kula kinten mboten perkawis panjenengan kundur dhateng Tuban. Anggenipun badhe sesambungan kalian Bojonegoro ing antasipun Tuban Kang Mas. Yai Prabu, menapa kedahipun namung kandhek sak manten? Anggen kula ngaken memitran kalian panjenengan Kang Mas. Perkawisipun namung putri kula kalenggahan ing menika sampun dados randha Kang Mas. Lajeng menapa malih Yai Prabu? Winangka kagem sarana yen kula saged ngempalaken balung pinisah Bojonegoro antawisipun Tuban. Kula sampun boten kagungan menapa malih. Manggih rumiyin Kang Mas. Kang Mas Surlawi, kula badhe nyuwun. Nyuwun. Ego pratikel sarta pertimbangan kalian pun Bapak Resi. Bapak Resi, kula dawuh panjenengan menika salah setunggaling wiku ingkang gentur tapanipun. Langkung prayoginipun Tuban ing antasipun Bojonegoro kersanipun saged sambetan sambung ing sakalipun pripun Bapak Resi? Nggih. Saderengipun kula matur nalepat kula nyuwun gunging samudra pangajami ingkang kathah. Ingkang wigatos prayoginipun kados pundi, Bapak? Menawi miturut saking petangan kula sampun ngantos misahkan antara pun anggen pun kekadangan Tuban kalian Jonegoro. Lajeng mergi ingkang pundi kang kedah dipun lampahi Bapak Resi? Pinanggih pun Bapak dipun lajengaken anggenipun sederekan bebisanan Bojonegoro tasih kagungan Kumalaretna, Tuban tasih kagungan Raden Sadara. Menapa kedahipun anak kula Sadara kadhaupaken kalian Kumalaretna? Mekaten nggih pinanggih kula. Kula lekok rumaos ajrih ta Bapa. Menawi sedaya kala wau mboten-mboten kados kang sampun kelampahan. Gantun Kanjeng Sinuwun kados pundi? Menawi menika kala wau tansah dadosaken margi langkung prayogi, kula piyambak menika namung diderek kemawon. Namung kula menika salah setunggaling tiyang sepuh. Nggih. Kenging dipun wastani namung kawegan purba ning wasisa namung gumantung ingkang lampahi Bapak. Kados ngaten nggih. Yai Prabu, menawi kados ngaten badhe kula tahiriyen anak kula Sadara. Kados pundi Rama? Sadara. Lah wis krungu dhewe ta? Nggih. Yen to kalenggan iki mung kowe. Mung kowe dole. Sing bisa mbacut kiseduluran Tuban antaring Bojonegoro. Rama. Saha sanggraning paranpara marang panjenenganipun paman isih. Menawi kiwala sampun kudu dirat wiwit Tuban sarta ing Bojonegoro kedah kekadangan langkung jagat ngantos tumekaning dilahan. Kula boten selak. Sadara, sabda dalem. Tenan kuwi. Iki. Apa sing mung kowe tikake lahir terus sing batinmu? Lahir ngantos sing batin Rama. Ya, ya. Mila mekaten Rama. Dayaning migolamat panter sanget. Mila monggo Rama. Sawetara tak tampanani yo. Ya. Yai Prabu, sendika dawuh Kang. Kalenggan iki kula amung pengin pirsa aturipun calon anak mantu kula Kumalaretna. Nggih. Kersanipun sedaya gamblang
sami ngertos. Kumulatno karben perkara iki ora mung cukup kandhek sakmene nggoning sambungan sedulur bujo negara ing antaran Tuban. Aja kowe njur gayuh ikuh. Ana bebasane bojomu kuwi mengkae kena diarani mati ning mati ora mung jer ora kanggo gawe ngenani ana ing Bojonegoro ora. Ya. Mula gantine sing bisa nrusake marang sambung sedulur iki mau mung kowe kelawan si Sadoro. Umpama kowe pek bojo kelawan Sadoro ngono piye, Ger? Ora silak. Aja mbok anggap iki mau. Aja mbok anggap diluripe ya. Yai Prabu. Ning sedaya kala wau sedaya para putra sami nyarujuki monggo. Kalenggan menika dipun bacutaken dawuhipun Kumulana kalian Sadoro. Monggo-monggo enggal kawitan. Ya sing nerusake perjuangan iki mung kowe ya. Pamujine Rama muga-muga kowe dadi penganten sing atur rutin ya. Nuwun dumateng para pamirsa. Mekaten kala wau paripurnanipun lalampahan ing dalu menika. Dawuhipun Sadoro kalian Kumulana meratelaken paripurnanipun lalampahan Sri Uning Mustika Tuban.